sedulur ayo padha ngaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bab nek kula otak-ate kula delok-delok wong iku nek arep didadekake wong sing bejo donya akhirat, cara ngendikane Kanjeng Nabi, kok nang donya iki diwenehi tengeran papat. Jadi nek ora nyekeli tetenger papat niku arep dadi wong bejo donya akhirat kok rada kangelan. Napa tetenger papat Kanjeng Nabi dawuh min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan wa yakuna auladuhu abrara wa yakuna khulatahu sholihin wa yakuna rizquhu fi baladi. Sing cara Jawane setengah saking tetengere wong sing arek bejo donya akhirat, Kanjeng Nabi dawuh iku ana papat. Napa sing nomor 1? Nisbate wong lanang-lanang nang donya niki karo Gusti Allah diparingi bojone ayu. Ane wong wedok ya bojone bagus. Jadi wong lanang sing bojone ora ayu kuwi ora bakal bejo. Ya, mula pupung sedo urip tak saranke nek sing bojone ora ayu salin. Ya. Niki angger kula ngenjurke salin bojo wong wedok mesti ana sing nyono Allah kali kula. Kayak kiai nek ora patek waras ngene ya. Namung ngerdikanipun Kanjeng Nabi, wong lanang bojone ayu, wong wedok bojone bagus, tetenger bejo iku sing ayu sing bagus niku ora rupan. Paham napa mboten? Sebab nyipati wong wedok ayu ki garek ndelok sing nyipati kok. Nek sing nyipati ki corae wong lanang-lanang niki niku lek nyipati mesti padha kalih kula. Upamane Kang sampean ditakoni lali jawab lah padha karo kula. Kula ditakoni, "Mbah Solikun, ngopo?" Nek cara sampean wong wedok ayu ki wong wedok sing kok ngopo? Niki sampean njawab padha kalih kula. Ah nek kula ngarani wong wedok ayu mung kuwi kula. Wong wedok sing mripate mblalak. Alise nanggal siji. Untune miji timun, irunge mbangir, lambene nyigar delima, kulite kuning langsep, bangkeane ngebu meteng. Kaya ngono lho. Aku nek cara wong ngarani wong wedok ayu niku mesti ngoten niku. Kira-kira bener ora ya Kang ya? Iki nek wong. Nek sing nyipati wong wedok ayu iku Kanjeng Nabi beda meneh. Nek Kanjeng Nabi nyipati wong wedok ayu beda kalih kula. Kanjeng Nabi nyipati wong wedok ayu ku ngendikanipun khairun nisaikum alwadudul walud. Wong wedok sing ayu mung kuwi Kanjeng Nabi iku wong wedok sing dipek bojo wong lanang karo bojone banget bektine tur bola-bali manak. Lah niki cara Kanjeng Nabi. Dadi wong wedok sing ayu wong wedok sing bekti karo bojo tur bola-bali manak niku wong wedok ayu mung kuwi Kanjeng. Jadi senajan bektine majer ora pate ayu. Gitu nggih. Lah nek cop nyipati wong wedok ayu ki kok sing nyipati kok Gusti Allah. Beda meneh, Kang. Wong Gusti Allah ya nyipati wong wedok ayu ana Al-Qur'an. Ora ngandel buka Qur'ane. Tak bacake. Fasoliatu qanitatun hafizatun lil ghaibi
bima hafizallah. Wong wedok sing ayu mungguhe Allah iku wong wedok sing banget taate maring Allah, tekun ngibadahi, duwe bojo banget bekti karo bojone, bisa nutup kemaluane, ora dibuka sanggon-gon. Ane saiki wong wedok ayu aneng arep nguyuh kok pas kok nglatar wis cincing. Aku jenengane ora iso nutup kemaluane ta niku nggih. Aku ya ora ayu mungguhe Allah. Dadi iso nutup kemaluane. Hafizatul lil ghaibi bima hafizallah. Niku wong wedok ayu mungguhe Gusti. Mula wonten kesempatan menika supaya wong lanang-lanang iki dadi tetenger bejane bojo wedok, wong wedok-wedok bisa dadi tetenger bojo lanange iki monglo tak ajak bareng-bareng kira-kira gelem ora Kang? Dijak napa sing lanang? Tajak ayo Pak ajar bareng-bareng awake dhewe ajar dadi wong lanang sing bagus. Kira-kira gelem ora Kang? Bagus mungguhe Allah lho niku. Awake dhewe senajan tuwa kon ajar dadi wong lanang sing bagus mungguhe Allah. Sing wong wedok ya ngono Bu. Sampeyan senajan wis tuwa-tuwa tak ajak ajar apa? Ayo bareng-bareng ajar dadi wong ayu, wong wedok ayu mungguhe Gusti Allah. Kira-kira gelem ora? Purun. Wis duwe resepe apa urung iki? Dereng. Bapak ya urung duwe. Ya kebenaran aku nggawa niki. Ya. Resepe niku kula buka nanggon kitab Riyadhus Shalihin. Kanjeng Nabi maringi resep wong lanang nek kepengin dadi wong lanang bagus mungguhe Allah, wong wedok kepengin dadi wong wedok ayu mungguhe Allah, niki resepe padha. Apa kon ngajegake tangi gasih jam piro? Jam 3 cok tangi gasik pura Kang? Ngopo? Nguyah. Ayo tangi gasik nguyah ya nguyah ning mbok aja dindek ngono lho Kang. Nek wis tangi nguyah. Bar nguyah cewek. Nek wis cewek njur wudu. Nek wis wudu njur nganggo pakaian sing nutupi aurate, terus jiko sajadah dicereng madhep kiblat njur soli sunatat tahajud. Dadi kasarane tembung wong wedok wong lanang anggere ajeg le nindakake salat tahajud iki sing lanang karo Allah arep dadekake wong lanang bagus. Amin. Sing wedok karo Allah arep dadekake wong wedok ayu. Kapan ajeg salat tahajude? Paham ta mboten? Qur'ane jan wis cetha wela-wela kok le dawuh niku. Wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan lak asa ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Wong kuwi angger ahli tahajud, ora wong lanang ora wong wedok, angger ajeg tahajude niki besok nang akhirat karo Allah arep dipapake nang makom mahmud. Makom mahmud niku nang ndi? Nang swarga. Secara kesimpulan wong ki ahli tahajud nek mati sok nang akhirat tetep dipapake nang swargane Allah. Paham napa mboten? Lah mulane monggo takjak ajar bareng-bareng. Kula ora wani perintah wong kula dhewe ya urung iso. Ge ajar kula nggih pendak bengi iki tangi ge ajar Kang. Mula monggo awake dhewe ajar bareng-bareng pendak bengi tangi gasih. Perlu apa nindakake salat
jam piro ayo jam 3 telat-telate yo jam 3:30 nek jam 4 gek tangi iki wis mlethek fajar salat tahajud kenging wis rada oleh wektu sing paling rada pojokan sing paling tepat niku nek iso nindakake salat tahajud niku jam 3 salat tahajud niku pokoknya lebar jam 12 anggere wis turu niku nindakake salat tahajud wis luwih utama wong salat tahajud niku lek nindakake gasing ya angsal kok wong salat tahajud iki salat sak tangine turu dadi sampean lebar maghrib kok teturan bablas turu njur jam 10 nglilir tangi salat isya nggih to nggih lebar salat isya njur lebar salat tabadiyatul isya barang anjur nindakake salat tahajud niku pun kenging wong salat tahajud niku salat sak lebare turu nek sampean lebar maghrib turu terus jam 10 atau jam 11 tangi kok terus salat tahajud urung isaan niku ora sah apa wajib lakoni kok wis sunate dhisik-dhisike niki kleru paham ta mboten iki monggo awake dhewe ajar bareng-bareng pendak bengi tangi perlu nindakake napa salat tahajud kula niki tak angen-angen kados kula sak umur kula niki nek upama ajar salat tahajud iki kok ketoke kok wis ora suwe to Kang paling suwe iki ya sesasi tekane 3 sasi ya wis katam to nggih mboten dadi ora suwe mula monggo kula ngajak dateng ahli jamaah sedaya sing lanang sing wedok tajak bareng-bareng ayo pendak bengi tangi gasih perlu nindakake salat tahajud niki mengko karo Gusti Allah sing lanang arep dadeke wong lanang bagus sing wedok arep dadeke wong wedok ayu nek mati sak mangsa-mangsa karo Allah arep dipapake nang makom Mahmud makom Mahmud niku nang swargane Allah muga-muga iso nglakoni berarti nek iso nglakoni tetenger bejo sing nomor 1 sampun saged kita cepengi leres tetenger bejo sing nomor 2 wong nek arek bejo sing nomor 2 diparingi tetenger apa wa ayakuna auladuhu abrara diparingi anak-anak lanang utawa wedok padha bagus-bagus budi pekertine mulane kita tiyang sepuh iki diwajibake didik anak putu awet cilik-cilik dididik kon ngibadah kasarane tembung anak putu kula sampeyan iki pel cilik-cilik kudu diwulangi ngaji awet ngaji turutan tekan Al-Qur'an tekan pasolatan niku lek ajar kon pel saka cilik bab tiyang ngaji niku nek lek temandang wis gedhe luwih wis tuwa niku senajan bisa ning mesa beda karo sing ajar ngaji awit apa meneh kok maca Quran nek lek ajar pun tuwa niki senajan bisa tapi fase pun mboten saged leres mboten lah mulane anak putu kita supaya dadi tetenger bejane kula sampean wong tuwa monggo anak-anak putu kita dididik awet cilik-cilik kon padha ngaji imas pasolatan imma Al-Qur'an nek bisa diulang dhewe monggo ning kok kepepete ora bisa mulang dhewe monggo anak putu kita dipasrahake sok sinten ingkang panjenengan pitadosi mulangi ngaji dateng anak putu kula panjenengan wong kula piyambak niki kabare lah ya kiai to Kang ya nggih to nggih kula niku mboten saged kok mulangi anak kula sedaya niku mboten saged wong anak-anak kula niku 12 niku mboten wonten kok sing purun ngaji kalih kula. Ke zaman ibune cek urip angger diperintah karo ibune
mbok ngaji karo abah gah. Ngopo to galak ngono. Dadi anak-anak kula le mboten do belum ngaji kali kula jarene kula niku galak. Monggo kula niku jan wah ora galak. Wong kok ngene apike kaya. Anake ora do gelem. Kula niku nek mulang ngaji anak niku mboten galak. Ming nirokake nalika kula mbiyen diulang ngaji kali bapak kula. Bapak kula piyambak niki sing mulangi Al-Qur'an niku langsung bapak kula. Dados awit awal nganti katam niku ingkang mulangi Qur'an bapak kula. Le ngaji jejer karo bapak ndak ngaji niku. Lungguh madhep rono iki mejane Qur'ane gletake. Mangke kula lungguh kadang mesti sisih tengene, kadang nang sisih kiwane. Engko nek arek ngaji ditakoni, tekan ngendi le ngaji kowe Kang? Menika Pak, wis dipresani. Rungokke tak wacake, engko nek wis rampung tiroke ya nggih. Niku saben arep macake, nek kula niku lek nggogok nang tengene bapak, astane bapak sing tengen niki mesti ge goceki kuping kula sing kiwa. Anggere arep macake, cekel-cek, rungokke tak wacake ini gotoki. Wis rampung, ayo tiroke niku rungculke. Engko neleni roke ora salah sithik tarik. Waduh, Masya Allah. Kula niku ngaji karo bapak urung tau lebar ngaji ora nangis niku dereng nate. Kula ngantos wadul kali biung kula. Mbok napa aku arep wis ngaji karo bapak ngopo to? Galak kupinge canenge terus. Biung kula niku lek ngandani bapakmu ke ora galak, kayake saking melase karo kowe. Wong cenenge kok kuwi ke ana setan sing manggon nang kupingmu, sing godho kowe malah ora iso-iso. Kula saking jengkel sampeyan bojone bapak diwaduli malah ngiloni bapak. Lah niki jajal tak prakteke teng anak kula, mboten enten sing purun, Kang. Masya Allah. Alhamdulillah jan krana anak niku ora gelem tak ulang dhewe nggih tak titip-titipke kabeh. Daya anak-anak kula niku ngajine tak titip-titipke. Krana tak ulang gambak mboten purun. Ya lek titip ana sing nang pondok, ana sing sekolahan barang. Wong anak kula niku 12 gawe werna-werna. Ana sing lanang ana tak dadekke kiai. Ora ketemu wis mati. Ya. Sing wedok-wedok niku ya ana sing tak dadekke wong maca Quran. Yo ana sing tak dadekke dokter. Ana sing lanang tak dadekke arsitek. Dadi ana tak urna-urna wae kula. Sing nomor 7 dokter wedok, sing nomor 10 lanang arsitek. Iki saiki sing terakhir dina niki gak diwisuda niki cah wedok nomor 11 niku apoteker. Bagian obat ya. Dadi anak tak gawe werna-werna. Kula niate wis ndidik anak supaya kabeh iki dadi anak sing manfaat donya lan akhirat. Sebab kula sampean kabeh nek anggere anak-anake niku do bagus budi pekertine iki karo Gusti Allah. Kula sampean diwehi tetenger wong sing arek bejo donya tekan. Kula monggo kula ngajak dhateng ahli kula sedaya, anak putu kita awet cilik-cilik kedah dipun didik ngaji. Nggih. Iki nomor 2. Sing nomor 3. Tetenger bejo ngendikane Kanjeng Nabi, wa yakuna khulatahu sholihin. Wong ki nek arep bejo donya tekan akhirat, nang donya ki sing nomor 3 diwehi tetenger apa? Srawungan saben dinane kuwi srawung karo wong saleh. Lah carane srawung karo wong saleh saben dina niku gampil kok, Pak. Apa? Salat 5 wektu. Niki anggere kula sampean tindakaken kanthi berjamaah nang musala utawa nang masjid tiap wektu niki kula sampean berarti saben dinane saben wektune srawung karo wong saleh. Engko ditambah ora ketung pendak seminggu sepisan, telat-telate selapan dina pisan
kula sampean do rawuh nang papan-papan majelis-majelis pengajian perlu ngrungokake ngaji. Niki srawung karo wong saleh. Dadi wong niku anggere srawunge niku karo wong saleh niki duwe tetenger bejo donya tekan iki sing nomor 3 tetengere wong arek bejo srawunge karo wong saleh. Wong nek cara kitab Taklimul Muta'alim sesrawungan iku iso nular kok Kang. Terus napa mboten? Monggo sing gampang lek nular ki sing ala kuwi. Nek sing apik nular nggon sing ala niku angel. Sing gampang ala nular nggon sing contone sing gampil ngaten. Kula sampean srawung karo kiai ahli maca Quran, ahli jamaah. Dereng kantenan kula sampean iso nirokke jamaah karo maca Quran. Leres napa mboten? Ning nek kula sampean ki srawung karo manol terminal sing lek omong mboten karuhan, niku mangke kula sampean ki lek omong iso nirokke kono kok. Leres mboten? Niki. Dadi mila fa'in kana dza khairin faqorin hutah tadi. Mula nang donya niki nek golek-golek kanca sing apik sing saleh ben awake dhewe iki ketularan kebagusane. Nek kanca-kanca karo sing ala, nggih sampun kula sampean iki bakal ketularan alane. Tak contohke cara barang. Nek kula sampean iki senajan ora duwe lenga wangi ning jejer karo bakul lenga wangi cedak-cedak karo bakul lenga wangi kira-kira awake iki kamburan wangi napa mboten? Terutama irung sing ngambu wangi. Ning kok awake kadang-kadang melu ketempelan ambu wangi niku. Leres napa mboten? Nggih. Kok sok walike kula sampean ki ora nggawa terasi. Ning kok jajar sampean nyedak karo wong bakul terasi. Gogok nang kono sing rada suwe. Engko metu kono kambine mambu. Leres mboten? Dadi kanca niku nek sing apik niku le nular rada angel, nek sing ala niku le nular gampang. Mula Kanjeng Nabi dawuh, tetenger bejo sing nomor 3 yaiku diparingi srawung karo wong sing saleh-saleh. Nomor 4 wong nek arep dadekke wong bejo donya akhirat Kanjeng Nabi dawuh wa yakuna rizquhu fi baladihi. Tetenger bejo sing nomor 4 kuwi diparingi dalan rezeki ming nang daerahe. Upamane sampean bakul wong kene ado-adoe ngalor tekan Semarang. Esuk mangkat sore bali. Ngidul tekan Yojo. Esuk mangkat sore bali lan sak patrusipun. Luweh-luweh nek kula sampean iki dadi petani. Le nyambut gawe pendak esuk nang sawang kok rada awan bali. Esuk maneh ngono ki engko dinteni pirang sasi panen. Niki rezekine nang daerah. Niku termasuk tetenger bejone teng mriku niku. Wong saiki niki wong golek rezeki ku ana sing tekan luar negeri bareng kok ya Kang ya. Nggih napa mboten? Ya do oleh wong nyatane bali saka luar negeri le bangun rumah ya do apik-apik tuku kendaraan apik-apik ning ora dadi tetenger bejo. Paham mboten? Lah mula saking menika monggo kula matur dhateng ahli kula sedaya awake dhewe ayo bareng-bareng nyekeli tetenger bejo sing 4 perkara kaya sing didhawuhake Kanjeng Nabi. Bisane bejo awake dhewe wong lanang kudu dadi wong lanang sing bagus. Sing wong wedok dadi wong wedok sing ayu. Bisane dadi wong bagus, dadi wong ayu mungguhe Allah, awake dhewe ngajegake pendak bengi salat tahajud. Gampang ten iki nggih. Wis saged diwaca kesimpulane nggih. Nek ora tak jelaske ngono kuwi sampean kok lek arep golek contoh kangelan. Nggih nggih.
Asing nomor loro tengeri bejo ya kuwi kula sampean kabeh apa jenengane campur karo wong soleh. Dalane campur karo wong soleh niku salat limang wektune direksa kanthi berjamaah. Bola-bali nekani nang papan-papan pengajian niat ngaji niki campur karo wong soleh. Njur apa meneh anak-anake dadi anak-anak sing padha bagus budi pekertine. Mulane anak putu kita awet cilik-cilik iki ayo disurung kon padha ngaji. Lan kula sampeyan tiyang sepuh niki dateng anak putu kejaba nyurung kon ngaji sing nomor lorone aja nganti padha lali le ndongaake nang anak putu pendak lebar salat fardhu 5 wektu niku anak-anak putu kula menyang didongaake le ndonga sing gampang wae cara Jawa ya Allah Gusti mugi anak putu kula panjenengan dadosaken lare ingkang solihin lan solihat manfaat donya akhirat niku mawon lek ndonga ora mang dawa-dawa anake disuwunke maring Allah muga-muga dadi bocah solih lan salihah manfaat donya isih ditambah siji apa nek kepengin anak solih salihah kejaba dikon ngaji didongakake sing nomor 3 le maringi panganan umben-umben sandangan niku kita tiyang sepuh kedah ikhtiar barang-barang sing cetha halali sebab dikon ngaji didongakake ning nek panganane iki dipakani barang haram terus mboten saged dados lari saleh mboten saged niku syarat kang pokok kedah anak putu kita niki digolekake nafkah atawa cara dahar ya dedaran umben-umben pakaian ingkang cetha halalipun niki kanggo dalan gayuh bisane anake dadi bocah sing saleh salihah manfaat donya. Lah sing nomor 4 tetengere bejo kula sampeyan kabeh ya kuwi diparingi dalan rejeki namung wonten daerahipun ora sampai adoh-adoh.